Alexis. Semombo. Alexis. Wasik. Yang sudah terpenuhi.
jalan dulu, barisannya disambung kembali. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emana nyawamu, ojo mau terus ke mergani, ora ono gunane. Hoplosan, pale. Iri, bilang bos. Ha. Huba, tapi bohong. Hese, lagi, gila. Asik. Pikiran ojo diteruske mendemu, mergo ora ono untungane dapat marenono mendemu, bendo umurmu hajar bau. Hoplosan, pale, tapi bohong. Apa norak? Uga sawangan kae konco kancamu, akeh sing padha kelimpangan, uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan. Yo wis cukup no anggon nemu mandang, yo wis cukup no anggon nemu gendeng, yo mari yo leren no, ojo diterus no. Nyanyi sama-sama. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emana nyawamu, ojo mau terus ke mergane, ora ono gunane. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emana nyawamu, ojo mau terus ke mergane, ora ono gunane. Hajar bosku. Jami Audio Lombok Pro Audio System Kabupaten Ketemu Nusa Tenggara Barat KLS. Terima kasih bersama Cak Lontar kita. Cak Lontar. Oke, kita mau baca terus di Jawa nih. Gila. Aku nek karep basa Jawa nih. Nek karep sampe opo iki? Kowe salam-salam buat seluruh teman-teman yang ada di sana, kita ambiar bareng. Opo ora emang duwi
aja diteruske mendemmu mergo ora ono untungane kabut marenono mendemmu. Ya terima kasih. Sur. Sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup kena angganmu mandam yo wis cukup kena angganmu gendeng. Yo, totopan botolmu, totopan oplosanmu, emane nyawamu, ojo mau terus ke mergane, ora ono gunane, ajar bosku. Yo, bisa kita so-so. So channel KYLS terima kasih Surah Come on Oke baik, demikian satu rekesan yang sudah terpenuhi kali ini. Satu rekesan yang tersisa masih